Arsa. Ayo. Bumbul maning. Manci pe. Ayo, sambil tono kan. Persiapan dul. Elot. Rukune layangan tulung. Tulung Agung, Mas Mamayo. Iki sora godang ngedit langsung wae direkam. Utun-utunan iki, Lur. Oke. Gembel ningrat siap mengudara. Karo lancip. Wes. Saka dulur-dulur kesampean Blitar. Bolo dari kesambet juga ya. Halo. Dul bareng lor, lancip karo gembel ningrat. Wes. Angine cek rada egol-egol ya. Hampir menyayap. Jah. Genggale neng rat ya wes. Dul. Wes. Sak tim iki lho. Siap. Wes, wes. Wes, eksiden lur. Tarung karo koncone dhewe. Ayo pite jago itu. Nah, iku gembel ningrat sing manteng ya. Isi telos nih lor. Golek angin obat mabit. Kaya keadaan kuwi. Sito eksidene nasang ning wit emeh nyamber dase wong. Elot. Ya aman kan. Kena orang cerah. Oke, ditarik-tarik. Oke. Oke, John. Weh, weh. Weh. Ngamuk iki. Sing duwe. Wes. Oke. Persiapan neh iki saka kanca-kanca kesampean. Mote bunga. Kae mau sing motif lancip. Ngeblok ya. Di sing gembel ning rat ya. Oh, wanteng ning dhuwur egal. Wes. Motor lancip. Bergerak lagi. Alah nasang lor. Naji. Sing tenang apa gembel ning rat. Oh, wantenge gale-gale. Halo. Duo konge semok lur.
Wah, jangan egal-egal orang di udara. Eh, sing jok ini mas eh, joki dari Gembel Ningrat. Ya. Jos ya. Siap dulu kah lur? Ono ngedulin mana? Wes. Ayo. Ngumpul maning. Manci pe. Ayo, sambil tono kan. Eh, kondisinya Gembel Ningrat oleng lur. Ini sing dipening ini Gembel Ningrat. Suarane ngau kluk jan mantul. Warnane yo apik bathik terop. Wes, iki meh teko neh. Wes, jatahe sambitane. Dua terbang lagi naik Kimi, wah ngumpul naik imbang karo anu ada tiga. Wah wah sampai ngebut lur. Kondisine kan nyasak-nyasak ning jagungan. Masang ning jagungan lur, handphone. Aduh eksiden lur, sambitan maning, sambitan. Sambitan eh lur. Turu lagi. Gembel Ningrat sing anteng dhewe. Wis, kelasne lur. Tau wenang iki Gembel Ningrat. Oke yuk lor diribu nih layangan sing baru teko-teko soko konco-konco iki kabe soko konco wonot kok wonot dihati kesambin Blitar. Oke lanjut video.